kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Oke, tarifnya yo. Rumah mezanin. Ukurannya 5,5 kali 17, hargai 600 juta. Nang beri kemai. Nah, saya langsung tarifnya nang omae yo. Nah, sebelah kan kini iki sono pagar taneme ambek ono batu diukir ngene modele merak koyo ngene yo. Nah kene iki ono taman mini sisan. Nah iki kok ditanduri. Engko utawa apa penatur dhewe. Nah sebelah kiri kene iki solo pagar sadingane ambek katingan koyo ngene motif kembang koyo ngene. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah sebelah kiri kene iki kon ngene tempat area karpote. Nah iki wis keramikan ambek dhuwur watu yang 5 koyo ngene yo. Nah iki fasad depane iki ono batu alame ambek lampune moncot ning ndukur ngene yo. Lah, iki karpote Pajero Innovalis Auto mlebu bleng yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kan kene iki. Nah, nang kene iki ono krane ready, karing nguntir sanyune saring gawe yo. Nah, kanopine ready, wis kepasang. Cara nang kene iki wis kepasang pagar gawe kanopi. Ya. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Hai. Nah, opsi masih kusen rek aluminium, rai baterai das. Nah, iki nang kene iki langsung nggone tempat area ruang tamune. Wombo yo, kiwetengene gak polosan ana motif ngene. Nah, ndukure iku, Don. Iki sing disebut rumah mezanin. Cara ngono omah 2 lantai tapi jerone gak full 2 lantai. Cara ngono no iku bangun setengah yo. Ha. Nah kene iki ana jendela siji iso dibuka tutup. Ben apa? Oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki kamar dikunci soalnya iki sono barangi wong yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki ana mini bare. Iki ana lampune cemrentel ngene. Lah iki kok dipasangi lampu tambah kesane estetik swanger yo. Lah iki nang gone iki arep dapure. Kompore nggih tanem. Yo. Iki kitchen set iki soleh frisisan. Wis level ready kari nguntir tok. Nek Mas gak ngarah mambu yo, tenang ae. Nang kene iki iso dibuka tutup. Soale iki ngene shadingan koyo ngene. Nah, iki. Nah, iso di shading nang kene. Ambek nang kene yo iso. Lho. Wis ngopen atur dhewe yo. Saiki langsung lanjut mrene. Sadurunge nang lantai loro, iki nang isor kene iki iso pen gudang minimalis nang kene yo. Nah, iki menggo nang sebelah kanan kene iki nggone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan, WC-ne duduk, security ready. Nang ngene iki genuke yo ready, water-heater ya ready. Cara ngono iso diatur adem panas nek agus yo enak cara. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Ya. Iki nang gone area tempat area laundry room utawa iso disebut cuci jemur. Nah, ndukure iki iso sadingan sisan, lho. Cara ngono ben gak udan gak ketampesan. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai loro. Nah, iki. Nah, nang kene iki tamenge wis ready. Nah, iki yo keramikan kayak gini yo. Nah, apik ngene yo. Nah. Sadurunge menggo nang sebelah kiri yo. Nang kene sih, nang kanan kene sih. Nah. Iki nang gone kamar mandi sing nang lantai loro, kiwa tengene wis full keramikan. WC-ne nggih duduk, screenshot ready, genuke yo ready, shower yo ready. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Langsung menggo sebelah kanan kene yo. Nah. Iki nang gone kamar tidur. Nah, iki rekosane wonge warnane pink soalnya iki apa? Wis positif kamar tidur anak yo. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki kamar tidur ketiga yo. Cara ngono kamar tidure anak lanang iki. Soale warna ngene. Nek gak salah yo. Nah, nang kene iki ono AC-ne, tapi engko AC-ne pen nggo dhewe. Nek cecepane wis disediani wis kuwatir yo. Nah, iki ruang tamu sing nang ndukur to lho. Wombo kok ngene yo. Nah, tenang nek pen duwe anak cilik wis gak ngarah tiba. Soale apa? Iki wis diketam ngene yo. Nah, lampune don apik, kristal ngene yo, wis drop ceilingan. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah. Iki nang gone area balkone to lho, wombo kok ngene. Yo, mbake iso ono kanopine, dadine wis aman. Teko udan yo. Nah, cara wis mari ngleboni tok. Nah, saiki langsung tak ceritain nang kene. Nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omane ukurane 5,5 kali 17, hargane 600 juta. Nang kene iki iso oleh free pagar kanopi
oleh kitchen set. Dadi wis enak, kare pindah tok. Ah, untuk survei lokasi, Bang Dino wis rekamat rekamat gara-gara. Wis ngene aja sih, bener kok, Mas. Dogerin, apik.